Diseksa. Aku wis cukup diseksa. Ya, lek ya. Mbak Kiro lek. Kira bakal cilok kuwi. Aku nek petuk dandan ngene iki atiku nostalgia tahun piro? 80-an. Mbok aja ngono to. Modele rupane genggek Kalisari sing tuwek lho. Piye? Piye jurangi? Anu Genggek ngendi Kalisari? upro. Opo kok Kalisari? Suwi ra krungu basa Lho, kowe tak kandhani. Aku iki tau dadi primadona niku lho. Primadona. Primadona Kalisari kuwi. Ler anu rel bengkong. Ha iya kuwi aku nang kono kuwi nongkrong iki. Terus Malah kowe kaya ora bayar to. sapa? Kowe. Ayo, ora usah. Rong bayar piye? Aku ora ngapa-ngapake. Ora ngapa-ngapake apa? Wong tak walik kaya buta. Rupamu biyen